saka ngersa dalem Kanjeng Adipati Mangununeng keng supaya nanjihake ana ing Gunung Pati Ayam. Ing kono ana piranganing brandal keng padha rengkon gawe rusak ana ing tlatah Kadipaten Padungo. Aku njaluk siagake prajurit keng gamben-gamben. Cepake sanjata uga titian kanggo munggah ana ing Gunung Pati Ayam. Sendika dawuh ngestokaken Gusti Patih. Haratandamo. Syoko Makaryo. Ngestyo sanjata lumangsana makita-kita. Tanjo!
Bocah-bocah kae yo kepengin mangan, kepengin nyandang. Ora usah jajak kanggo graden. Ngomongin jowo kae padha wedi kondange. Pati ayam. Ning iki kok graden. Nganti kowe takon gladen. Kowe takon males lara atine Gajah Manggolo. Sapa sing wani nglerani atine Gajah Manggolo iki sapa? Sapa wong gawe lara atiku? Ya ora wong cepete-cepete. Panguwasane Kadipaten Pati Kanjenge Mangunoneng. Dadekake lara atine. Kakang iki wong-wong ana ing Kabupaten Pati. Coba pikir. Jejere Adipati sing dirumat sing diaroh ki mung sak kiwa tengene apa tahu kowe do diaroh apa meneh disumbang Aroh ana wasi aku mangkon ing ngono ki babar pisan ora tau kok jenenge diaroh ora tau kowe aku iki klebu kaulane apa ora upama bupati cedhak karo PWKB iki ora perkara arep menehi sandang pangan paling-paling arep ngelok kuwi lara atiku lha aku iki ya kaulane yo nek kenapa ora tau diaroh ora tau dicedhaki iki sing dadekke lara atiku nganti bocah-bocah iki sampeyan kon gladen di KRWP tak kon maneh wong-wong Pati ben dok weleh iki lho Gajah Manggolo sampeyan kongkon kok supaya manene wong-wong Ya. di Kabupaten Pati apa sampeyan wis pikir kene ora apa wis mbok pitung yen kowe bakal merangi wong-wong ana ing Kabupaten Di. Pati kowe aku wis kulino gubras getah kulino nyembelih wong aku ngerti ora wedi ngadepi apa wae aku nek ngerti wedi aja wani-wani nek kowe wani aja wedi Kang piye kowe kulino nyembelih ra wong kampung-kampung kae lah sing mbok adep iki sapa lah mula kowe takon gladen Alah. iki ben padha atos balungmu kandel kulitmu ora perkara atos sing balkan dari kulit ki ora nanging sanjotone kae iki prajurit kae sanjota cukup sawang cukup kowe aja do melehno aku kowe aja do maido aku sing wani melu aku sing ra wani muleh ngopeni wah ini wiwit biyen aku iku melok kowe nah apa-apa ya sampean saiki aku manut yen sampeyan kongkon gawe geger ana ing Kabupaten Pati dina iki aku gelem aku sagup aku tak nantu kabeh sing ora wani ngacung ayo ngacung sapa sing wani sing ora wani ngacung ora sanggur kowe piye iki piye lha iki ngono piye kene lha kok nganggo kono barang apa sempliwer mliwer nek padha wani ayo munggah nek Kadipaten Pati ayo aku dadi kendel lagi lha piye kancane sithik tambahi wong sakmono ke tekoni wah akalem kok pinter kowe ngerti aku arep but gawe pati mesti entuk gondoke kok kowe langsung daftar iki piye jane iki nek kowe anggota anyar bagene trimo sithik Ya, bener ngono anggota anyar kok Dadi kok Manut. anggap tekaku ning papan kene iki aku bakal manunggal kawan kowe. nah atur karepmu piye Yen kowe durung ngerti wis rawung iki. sapa kowe iki Aku pepatih saka Kadipaten Pati ya patih Kendel Wesi. Patih kendel wesi nek jenenge wis krungu nang ora tau roh wonge lha mergo ora roh potone kae iki wonge iki kang aran Pati Kendil karepe apa di tekoni karepe opo patih kan wesi nganti kowe ana tepis piringe mung pati ae apa kang terkar Miturut palapuraning kawula sing padha mapan ana ering-eringing Gunung Pati Ayam
lamun to ing Pati Ayam iki ana peranganing brandal sing padha rerempon keng ditetuanggani Gajah Manggala. Kuwi bener apa ora? Jadi kabar mau wis teko ana ing Kabupaten Pati. Kang, jebul golek kowe. Wong terkenal Gajah Manggala. Nek ora nganggo cara ngene, Sengara Punggawa Praja do teko ning kene. Bener kowe, Kang. Sinten sampean mau? Patih Kendhisi. Patih Kendhil Wesi. Madosi Kangaran Gajah Manggala. Kene ngertos. Lho sapa? Pengen ngertos. Kula ki ambak Kangaran Gajah Manggala. Hei, Yo iki wonge. kowe dadi tuangganing para brandal mergo dedek piadepmu gedhe dhuwur bapak piteksa. Ning ngene. Pripun? Manggala. Satenane tekaku ana ing Gunung Pati Ayam, aku mung didhawuhi dalem Kanjeng Adipati. Mangono neng keng supaya nanjake lamun to aku bisa ketemu kelawan kowe. Aku supaya ngemutake marang tumindakmu keng wis nali Kok leren dilengke aku ki sewa. iya, Rumangsaku sampean iki wis waras. Aku ngerti dhuwit yo gelem. Wong wadon ayu yo seneng. Malah seneng. Lho kok ijeh dielingke. Ini karepe piye, Lho Kang? kula niki sewaras. Gonku ngelingke kelawan kowe iki ra perkara kowe edan kowe ora. Ning perkara tumindakmu. Tumindakmu sing wis gawe kapitunaning kawula ning kaki. Lho. Saya ngelingke tumindak kula brandal ngecul. Jaluk bandane liyan. Kula kan leren. Lah nek kula leren, kula sak kanca niki mbadhok. Sing dibadhok apa? Iku lho, yen jeneng nyambut gawe utawa gawean sak liyane brandal, sak liyane malih iku akeh. Loh, Yen kowe gelem ayo. Kowe tak jak munggah ana ing pendopo Kadipaten Pati, mengko kowe kabeh iki dadi prajurit. kowe do gelem apa ora? Kowe do gelem apa ora? Piye? Kok dadekno prajurit? Prajurit iki bayarane Bayaran. Penggawean paling enak iki awak dhewe. Entuk akeh dipangan bareng, entuk sithik golek. Sithik jom sithik. Kula moh. Kowe mau. Ngene, tekaku kaderekake prajurit. Lho. Go kinanten Purbolan Wasesa. Karepe sampeyan. Dene kowe tak elingake kanthi cara alus ora gelem. Ajeng napa? Kowe bakal Ajeng napa? Yes.
berarti menang. Menang karo kancane kurang mbok jakno tangan. Berarti kenapa? Ala getok. Getok iki aja. Ora apa-apa. Menang kita-kite. Seneng. Seneng ati. Tapi apa? Lah. Iya. Ini aku menangan kelasan. Pripate lho. Hai. Ojo seneng lho dhisik. Dupra kalah. Mundur karo kowe. Ora. Lah. Kowe isa wani? Wani. Lah. Oke. No. No. Kijang. Hei. Ini mana? Jangan hilang. Jangan. Punya apa? Kira rujan. Apa ini? Buku. Hei. Semenangan. Oke, ini panjang. Betul. Jalan. Asem, dale, kowe menangan, kene tobat. Oke, dah, krem aku lah menangan ini. Yo perasaan. Aku ora trimo. Majono, pinggit ora aku. Pane iki, isih ora trimo, Pak. Ora trimo. Kowe musuhku. Kowe wis musuhku. Yo, ayo maju, jangan. Oke. Emang maju man. Ganti. Ayo. Apa? Mudah-mudahan ini.
Boleh, Didek-didek, Pak. saru. Kowe Saru didek-didek. apa? Leprung to. Kene. Sajane iki. Musawa. Jos. Oke, mantep. Tenang. Masane ora wani. Tambah. Kene. Alah, ora apa-apa. Ora apa-apa piye? Aku arep bareng kowe iki ngopo? Didekne, Pak. Minum nyawa ini, Bro. Apa? Lho. Eh, Saru. Apa? Saru. Jos. Soto yo wis. Oke. Ora terus. Apa? Musuh bebas. Kowe Kene. Oke. Loh, bacot kowe. Kok nyuruh? Iki lho, didekne, Pak. Iki. Ya kandhane yo. Ora trimo kandhane ora trimo yo. Sokor! Wah, salah kene. Stres ke, Pak. Edan. Ora piye? Wis pisane, Pak. Musuhe, bener. Musuhe. Des tindo. Musuhe. Telu, Pak. Mat. Sokor bosok. Mati lagi. Ora besone ning perut iki. Ben jeneng, Pak. Ben nek sing kancane. Aja mbakmu. Aku mesti pamit dulu sing lumago. Sandal dulu mau. Siap. Ayo. Blok. Kakak, go! Kakek lagi. Ay. Harum-harum manis ya? Pergi kan? Masa yo? Kan? Siapa kan? Arum-aruman mana? Sing dadi plastik iku. Masa kan? Lagi kan? Jajal lah. Aku kan kenaikan jane. Ngawur iki. Jalo. Bentar aku. Gus, Agus sih. Gus, anakmu terus, Gus. Ayo, musuh kacane kalah. Dibales to, Pak. Kowe sing maju. Tak kanal. Ya. Sabai. Kowe sing maju. Ya. Tuh. Apa? Jos. Menang-menang dhewe sing kalah. Bola-bali dene. Gene, Pak. Ya. Lagi ro. Kalau sing kalah terus. Kemampuan lah. Heh? Lakoni. Ngene to. Apa? Kalah terus. Terus. Kalah musai bos. Katamu kalah terus. Ora apa
Yang sasi, Sodron kalah terus. Sodron jaluk menang. Iki menang terus. Ora bisa. Adepi aku sing. Alah alah. Alah. Rasa. Ya, mati. Marah pasti. Bakal kena mati. Panas gede. Iya, Pak. Saya panas orang kono. Lah sapa? Kayak kowe lho Pak, wong mak cicep lah. Iya, mesti Sodron bejot. Bejot. Apa kemayu ngene? Jot. Wis apa? Wis tahu, Pak. Kasihan ya lho. Anak Agus lho, anak Agus. Oke.
Racuna. Nah, niku kowe iki kabeh kok kowe rawan ganda. Wani kowe. Eda. Wani. Sesumbar wae dhisik. Dene ora. Kalau menurut bisa ngalake karo kanceroanku nanging durung karuan kowe bisa mateni kawan aku. Aja mung tiba pancap. Kowe opo aku sing bakal lewat. Lo aja seneng wae dhisik. Sarangan bakal dua-dua coba. Kowe itu ada unyane. Biasanya ulone gede kok cilik. Masih mati. Aku iku bocor. Waduh. Aku malah lupa. Putar ye kurang ajar. Ya. Weh, kakak bloke meneng ae. Ya. Aku malu. Kakak iki ora tak lerekno. Muli. Kak. Muli lah. Kak.
Kasunyatane aku golek papan kancengan opo aku opo kesek bakal jengkelang dadi mati sepisan iki yen kowe kena lawane tangan ora sigar bapak ora wan lain satrio yen perang nandhelake atos sing balong lan yen pancen ayo tuplake aji joyo karo jayan papan kene ojo ini sambung dari kau satu tak sempat Lelepah, makananku tak mentah. Leleyu, walangananku bocah semayu-ayu. Yen kowe kena laeman suminggir yang papan kene ke ora sabung hidup sing kanto atau satrio yang sing sekampolo bakal tak cocok ayo
Katanya jangkep. Iya. Ora jangkep. Lah sapa sih? Nang loro. Goblok. Karo Karo plecet. kayak bang pedet. Ya, Mas. Kono, ben kono. Ya. Kene penjene. Ya. Ayo, ayo. Kamu ngono musa. Oke? Oke. Kostum mikir seru iki nek ana. Apa iki? Ono ora ngerti. Wes iki ngomong iki. Hei! Apa? Wes apa? Iya, ngas. Yang delok suarane, iya, wong wedok ketoke. Iya, iki ben duri si Sondron, awake dhewe sing ngene. Aku delok jamre iki. Isin aku, Mas. Nek karo budian. Mesti ayu kowe. Aku isin, Ora Mas. isin. Aku ra iku remek. Tenan, Mas. Pengen ngerti rego. Aduh, sakit. Mas, Ono kuntilangane. Agak tumon iki sakit. Goblok iki. Alah. Tik mantel ngene lho. Kowe lah medene musuh. Lah piye? Aja medeni aku. Kowe mantel kebanteran rek. Dase protol. Ngono apa? Piye? Tinggal mayu. Ayo kaki cepet dong. Oh.